Tuh. Hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam wa khususan ma'al hadzal kitab Muzali wa jami'a sayyidina Muhammad ajma'in Afwanallahu bi'ulumi barakna fi ulumi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal walad, eling-eling anak. Kam iku pirang-pirang. Kam iku pirang-pirang min layalin utawi pira-pira bengi. Berapa banyak malam ahyaitaha kang ngurip-ngurip sapa sira ing layalin. Ahyaitaha kang ngurip-ngurip sapa sira ing layalin bitikraril ilmi kelawan bolan baleni ilmu. Didhawuhi Imam Ghazali berapa banyak dalam kehidupan kita, ya, malam-malam kita itu kita gunakan untuk belajar. Jadi, itu ada berapa banyak. Wa mutala'atil kutubilan belajar pira-pira kitab. Wa haram talan ngaromaken sapa sira ala nafsika ing atase awak sira an-nauma ing turu. Ya. Jadi berapa banyak malammu, ya, ketika masih muda, ya, di akeh cangkruke apa akeh ngajine. Nah, berapa banyak. La a'lamu ora ngawruhi sapa ingsun ma ing perkara kana kang ana apa ma iku al-ba'isu kang nangeaken fihi ing dalem tikraril ilmi. Dan ya, makanya kan bahasanya kan menarik, bahasanya Imam Ghazali ini menggunakan kata pertanyaan. Jadi dengan bahasa yang tidak menggurui. Saya tidak tahu hal apa yang kira-kira memotivasi dirimu untuk melakukan hal seperti itu. Padahal kan ya turu enak, cangkruk enak, tapi nyapa kok milih ngaji. Ya. Jadi ingkana lamun ono apa al-ba'is iku naila aradid dunya. Merkoleh bondo dunya. Kalau motivasimu hanya sekedar mencari harta dunia, ya. Wajad bahu tamihala narik bondo dunya. Wa tahsila manasibihalan ngasilaken derajate dunya. Wal mubahatalan unggul-unggulan alal akroni ngatasé kanca. Wal amsalilan pira-pira lan tegese pira-pira kanca. Awailun mongko utawi kerusakan iku laka keduwene sira. Lek niate golek ilmu ngaji hanya sekedar apa? Naila aradid dunya. Dan ini fakta loh ini. Jadi nyapa sampean kok sekolah, ya nganu ben entuk kerjaan. Nah, ini kan sama dengan yang di Adabul Alim wal Muta'alim dulu. Jadi entuk kerjaan, entuk posisi, entuk anu itu dijadikan sebagai niat. Lah, wah itu salah kaprah. Bahkan apa? Niate kangge unggul-unggulan kanca. Ya ben aku luwih pinter teko kancaku. Wah, itu kalau dengan bahasa Imam Ghazali di sini, wah itu salah kaprah itu. Ya. Jadi golek bondo donya, golek derajat, apa to kok sekolah dhuwur-dhuwur, ya ben anu, ben iso dadi kepala desa misalnya. Ya itu wis lek anune Imam Ghazali teng mriki wis salah kaprah. Makanya fawailun laka. Ya, itu kerusakan buat dirimu. Semawailun nuli utai kerusakan iku laka keduwene sira. Ya. Jadi ini niat yang tidak benar. Hal-hal seperti ini enggak usah diniati, otomatis lah.
Wa ing kana lan lamun ana apa kasduka tujuanmu sejo sira fi ing dalem tikraril ilmi iku ihya syariatin nabi ngurip-ngurip syariate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tahziba akhlaqika lan bersihaken akhlak sira lan bersihakan akhlak sira wa kasron nafsi lan mecah nafsu al ammarati kang akeh perintahe bisu iklawan Allah fatuba laka summa tuba laka fatuba mongko bejo temen iku laka keduwene sira mongko utawi kabejan bejo temen iku laka keduwene sira sumatu banuli bejo temen iku laka keduwene sira. Nah, tapi ketika tujuanmu itu ya ngaji, sekolah, ya mondok, iku tujuane napa? Ihya syariatin Nabi, ngurip-ngurip syariate Kanjeng Nabi. Terus wa tahdzibi akhlak. Ya ben awake dhewe kuwi duweni akhlak sing apik, adab sing apik. Wa kasron nafsi. Ya, awake dhewe mecah nafsu. Setiap kita itu kan punya keinginan. Awake dhewe kan setiap detik kan selalu diberikan pilihan oleh sesuatu yang ada dalam hati kita. Awake dhewe kan perang itu kan setiap detik. Ya. Wae wong adan, wah kita ngantuk-ngantuk ayo salat apa turu. Nah, harus wae ngaji. Hilalah enek koncone ngejak dolan. Nah, ngaji apa dolan. Kan semuanya pilihan itu. Lah ketika kita melaksanakan segala sesuatu sing teng mriku hubungane kalih perkara sing apik. Lah niatnya ya ini ngurip-ngurip syariate Kanjeng Nabi. Nyapa kok ngaji? Ya ngurip-ngurip syariate Kanjeng Nabi. Ben akhlake iku semakin ya piye-piye kan apa namanya? Yang namanya kita hidup itu kan harus selalu lebih baik kan gitu. Terus masa ya sak umur-umur melok keinginane nafsu wae kan enggak mungkin kan. Nah, terus apa bedanya karo kewan itu? Ya, maka apa? Ya secara bertahap, maka wakasrin nafsi. Dan enggak mungkin kita itu bisa kasrun nafsi kalau kita tidak tahu ilmunya kan gitu. Makanya kudu ngilmune. Lah ngilmune nggih lewat ngaji ngeten iki. Nah, ini harus menjadi niat. Ya. Masih jurusane permesinan, jurusane apa namanya tentang komputer, tetap niatnya tetap niki. Nah, perkara nanti akan mendapatkan pekerjaan yang layak atau apa, itu nggak usah jadi niat itu. Kuis bonus ya. Uang lek profesional ya mesti dihargai sesuai keilmuannya. Walaqad saddaqa lan teman-teman. Dan benar. Sapa man wong kala kang ngucap sapa man syi'ron ing syair. Syaharul uyuni utai meleke pira-pira mata. Dadi sing melek bengi lembur cangkruk li ghairi wajhika krana sakliyane zat tuan. Jadi melek-melek tok tapi tidak diniati perkara sing ning kono gak ana urusane karo Gusti Allah. Iku dhai'un asya-asya. Wa buka'uhunna utawi nangise uyun. De ghairi faqdika krana sakliyane kasepentuan iku batilun batil. Dinangis bengi-bengi anggapane koncone nangis karena wedi ning Gusti Allah. Tibake nangis karena diputus ceweke. Nah, iku lek nangise gur krana kuwi tok ya batilun, ya gak ono manfaate. Ya. Jadi apa maksudnya? Ya. Jadi kabeh sebagaimana ini hampir sama nih konsepnya itu hampir sama dengan adabul alim wal muta'alim miliknya Mbah Hasyim Asy'ari dulu itu. Jadi awake dhewe melek bengi dhewe ngaji wis kabeh diniati lillahi taala. Masih to ning kono ibarate secara aturan ya. Secara aturan
antara ngaji karo ndopoke suwi ndopoke gak masalah. Yang penting apa? Yang penting dalam satu majelis itu, dalam forum itu ada sekian detik ya asmane Gusti Allah disebut, asmane Kanjeng Nabi disebut ya. Ayyuhal walad eling-eling anak, aish ma syi'ta, aish uripa sapa sira ma kelawan perkara syi'ta kang karep sapa sira. Silakan hidup semaumu. Wong kita wong ya setiap orang kan punya kebebasan. Sak karepmu wis urip apa piye bebas. Tapi ingat, fa innaka mengko sak temene sira iku mayyitun bakal mati. Tapi ingat, setiap dari kita, saya, jenengan semuanya akan mati. Artinya apa? Artinya silakan hidup semaumu, asal ada satu catatan, tanggung jawab. Ya. Apa yang nglakoni apa wis terserah. Tetapi ingat ya, ada hukum karma. Ya. Entah itu karma yang di dunia ataupun di akhirat. Ketika kita melakukan A, balasannya A, melakukan B, balasannya B. Ya. Ketika kita menzalimi orang lain, ya suatu saat akan dibalas kezaliman itu. Ketika kita berbuat baik kepada orang lain, suatu saat juga dibalas. Ya, jadi fa'innaka mayyit ini memberikan pesan kepada kita bahwa silakan hidup semaumu, semau kita. Tetapi ingat, awake dhewe bakal kabeh mati. Dan ketika mati, maka di situ ada pengadilan. Wa ahbib ma syi'ta. Wa ahbib lan demen sapa sira ma kelawan demen syi'ta kang karep sapa sira. Fa innaka mengko sak temene sira iku mufarikuhu, bakal pisah ing ma. Ya. Silahkan ya. Seneng apapun, tetapi ingat, ketika kita mencintai sesuatu, yaitu suatu saat mesti ada perpisahan. Ya. Wa'mal lan ngamala sapa sira ma ing perkara sita kang karep sapa sira fa innaka mengko sak temene sira iku majziyun den bales bihi kelawan ma. Silakan berbuat apapun, tapi ingat semua ada balasannya. Ya. Jadi apa ya? Ini kan bahasa ngelulu kan? Ya sak karepmu. Nah, tapi apa dari bahasa sak karepmu itu Imam Ghazali itu langsung memberikan clue yang lain. Jadi uripo sak karepmu, tapi ingat kabeh dhewe bakal mati. Silahkan cinta melakukan sesuatu yang kamu senangi, tapi ingat mesti ada batas akhirnya. Dan silahkan mengamalkan sesuatu yang kamu mau, tapi ingat semua ada balasannya. Ya, jadi di satu sisi memberikan kebebasan, tapi ingat setiap kebebasan itu selalu dibatasi dengan kebebasan orang lain, kan itu. Ya. Ayyuhal waladu he eling-eling anak. Ayu syai'in utawi ndine sesuatu iku hasilun hasil kamaring sira ming tahsili ilmil kalami saking ngasilaken ilmu kalam wal khilafilan ilmu fikih, ilmu persulayaan ya. Terus watib, ilmu kedokteran, wadawawini lan ilmu sejarah, wal asy'ari lan ilmu tentang syair, wan nujumi lan ilmu perbintangan, astronomi, wal arudi lan ilmu arud, cara membuat syair, wan nahwi lan ilmu nahwu wa tasrif lan ilmu syaraf, wa tasrifilan ilmu syaraf ghairu tadyi'il umri kang ora niya-niya akan umur bi khilafi dzil jalali kelawan nulayani perintahe Gusti Allah kang agung.
Jadi wahai para pemuda, dawuh Imam Ghazali, mumpung masih muda ya pelajari apapun sudah yang berkaitan dengan keilmuan. Nah, sing penting apa? Duduk ngilmu sing nggarai adoh ning Gusti Allah. Ini saat temene ingsun niku itu ningali sapa ingsun fi Injil ing dalam kitab fi Injili Isa ing dalam kitab Injile Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam. Min saati ayyudoa awet saking waktu yento den selehaken. Awet saking waktu yento den selehaken sapa al mayyitu mayyit alal janazati ing atase bandosa. Jadi ketika ada seseorang mati terus mulai dek kan dadi jenazah ya. Ila ayu doa tu maka maring yen to den selehaken sapa mayit ala syafiril qabri ing atase pinggire kuburan. Jadi mulai dek niku diulesi ya dikai kelambi mayit sampai digoning kuburan. Yas'alu takon sinten Allah Gusti Allah bi azamati kelawan sifat agunge Gusti Allah minhu sangking mayit arba'ina ing 40 apane soalan pertanyaane. Ya. Kalau selama ini kan pengetahuan kita itu kan mayit itu ditanya ketika di alam kubur kan, makanya kan enten talqin. Tapi menurut penjelasan Imam Ghazali ternyata pengadilan itu sudah terjadi ketika seseorang itu meninggal. Jadi mati, didusi, dikafani, disitulah pengadilan dimulai. Dimulai dengan 40 pertanyaan sekaligus. Wah. Jadi sek urung disolati berarti wis mulai dideleh ning bandosa sampai sadurunge dikubur kuwi wis diajar dengan 40 pertanyaan. Ya. Ngeri. Awaluha utawi kawitane arba'ina iku yaqulu dawuh sinten Gusti Allah. Abdi kawula ingsun taharta bersihaken sapa sira. Mangzaral khalqi enggon peningale makhluk sinina ing dalam pirang-pirang taun. Wa ma tahartalan orang bersihaken sapa sira mangzori ing peningal ingsun saatan ing dalem sak mangsa. Dadi dawuh Gusti Allah, awakmu iku lho lek didelok menungsa wis kaya ya macak nggo wanteng ngene. Aleh padahal lek pas ra didelok wong gak karepe dhewe. Ya. Dadi isin lek didelok wong tapi gak isin lek didelok Gusti Allah. Jadi toharta mangzarul khalqi sinina wa ma toharta mangzari sa'atan. Kamu begitu peduli dengan penilaian orang lain. Kamu begitu peduli dengan penilaian makhluk. Tapi kenapa kamu tidak peduli dengan penilaianku? Dawuh Gusti Allah. Wah, sekena ya dhewe. Langsung diantemi. Wa kullu yaumin lan ing dalem saben-saben dina dan setiap hari yang zuru ningali sinten Gusti Allah fi qalbika ing dalem ati sira yaqulu dawuh sinten Gusti Allah. Mau tawi apa iku tasna'u agawe sapa sira li ghairi krana sak liyane ingsun. Wa anta hale utawi sira iku mahfufun den lingkupi bi khairi kelawan kebaikan ingsun. Wah, wis kena kabeh dhewe. Awakmu iku piye to cara ibarate? Matasna'u li ghairi wa anta mahfufun bi khairi. Sing ngekeki angin Gusti Allah, awake dhewe iso ambekan, iso mlaku, iso nyekel, iso ngomong kabeh. Tapi nyapa kok gak gelem ibadah. Ya. Malah apa? Malah dadi budake hawa nafsu. Ya. Malah wis pokok perkara-perkara sing dilarang karo Gusti Allah. Jadi ibarate Gusti Allah iku investore, tapi awake dhewe malah dagang karo wong liya. Ya. Jadi matasna li ghairi wa anta mahfufun bi. Wong kabeh bondo iku sing ngekeki aku kok bondo kuwi malah mbok kekne wong liya. Ya. Jadi matasna li ghairi wa anta mahfufun bi khairi. Wah, kena.
Amma anta anapun utai sira iku fa asamma wong kang budhek la tasma orang ngrungokaken sapa sira. Dan ini ya, iki sik urung ning alam kubur iki. Alhamdulillah. Ayyuhal walate eling-eling anak. Al ilmu bila amalin jununun. Al ilmu tawi ilmu, keilmuan, punya ilmu bila amalin kelawan tanpa amal iku jununun. Wong kang gendeng. Wah, tambah keras sih. Jadi memiliki ilmu tetapi tidak mau diamalkan sama dengan orang gila. Wal amalu tawi amal bi ghairi ilmin. Tanpa ilmu iku la yakunu ora maujud apa amal. Begitu juga sebaliknya. Jadi beramal tanpa dilandasi oleh keilmuan ya tidak ada nilainya. Ya. Kaya ibaratnya ngeten. Salat itu kan sapa ae sakjane ya iso to Mas wong kafir, wong garek jentat-jentit tok. Apa yang membedakan? Yang membedakan adalah ketika yang melakukan sholat adalah seorang muslim, maka di situ ada niat, ya, ada takbiratul ihram, ada membaca Fatihah, ada ruku, ada sujud, dan itu semua ada ilmunya gitu loh. Beda karo wong, ya, ketika di situ sholat, tapi dia gak ngerti ilmune sholat blas. Akhirnya apa? Yo sholatnya jadi senam. Karena akhirnya senam, ya, nggak ada nilainya sama sekali. Ya, jadi itu namanya wal amalu bi ghairi ilmin la yakunu. Jadi mengamalkan sesuatu kalau tanpa ilmu ya la yakunu, tidak ada nilainya, nol. Wa alam lan ngawrono sapa sira annal ilma sa'temene ilmu alladzi ilmu la yub'iduka. La yub'iduka kang ora ngedohaken napa ilmu ing sira al-yauma ing dalem iki dina anil ma'asi saking kemaksiatan. Ketahuilah sesungguhnya ilmu yang tidak bisa menjadikanmu menjauhi kemaksiatan. Wala yahmilu kalan orang gelemaken napa ilmu ing sira ala taati ing atase ketaatan. Dan ilmu yang tidak menjadikanmu semakin taat kepada Allah. La yub'idaka iku la yub'idaka orang ngedohaken napa ilmu ing sira godan ing dalem besok annari jahannama saking siksane neraka jahanam. Maka ilmu itu ya tidak bisa menjauhkanmu dari neraka jahanam. Wa idza lam ta'mal wa idza lam ta'malan ari kalane orang ngamalaken sapa sira bi ilmika kelawan ilmu sira al yauma ing dalem iki dina. Ketika kamu tidak mengamalkan ilmumu pada saat ini, walaupun sudah punya kesempatan untuk itu, walam tadarik lan orang nyusuli sapa sira al ayyama ing pira-pira dina al madiyata kang wis liwat. Takulu mongko ngucap sapa sira godan ing dalem sesuk yaumul kiamat ing dalem hari kiamat farji'na na'mal sholihan. Iki ayat Quran. Farji'na mongko bali sapa sira balik mugi balekaken sinten tuan ing ingsun ing kita na'mal mongko beramal sapa kita sholihan ing amal kang saleh. Jadi ketika seseorang tidak mengamalkan ilmunya pada hari ini, maka suatu saat nanti pada hari kiamat dia akan bilang, farji'na na'mal sholihan. Duh Gusti, niki persediaan kula sampun habis niki terus pripun? Ya balik ning donya, sementara dunyane wis bubar. Jadi farji'na na'mal sholihan. Artinya apa? Ya kesempatan itu ya saat ini. Umur tidak bisa kembali. Barat sampean saiki nyumatai moro-moro wis umur 20. Moro-moro wis umur sakmene, ya bingung akhirnya. Makanya apa? Tang Imriti itu kan laitas syabab ya'udu yauman. Ya seandainya aku kembali muda lagi.
Tapi ya apakah mungkin? Kan nggak mungkin. Nah, kesempatan itu ya saat ini, bukan besok. Besok beda lagi sudah. Jadi setiap fase umur seseorang itu yang dihadapi itu berbeda-beda. Godaannya juga berbeda-beda gitu. Ya. Biasanya memang ini pas. Jadi yang ditulis oleh Imam Ghazali Ayyuhal Walad ini memang fase seumur-umuran jenengan. Jadi fase sebelum menikah. Jadi fase-fase belajar mulai umur 17 sampai umur 25 lah. Umur 17 sampai umur 30 ya. Itu kan fase ini gitu. Fase biasanya santai ya. Jadi fase santai, tetapi apa? Di situ banyak sekali pilihan ya. Jadi selalu diberikan pilihan-pilihan ya. Dan nggak mau diatur ya. Itu memang fasenya. Maka apa? Di dalam ilmu parenting, di dalam ilmu bagaimana cara mendidik anak, ketika seseorang paling tidak umur 17 sampai 25, itu bukan masanya untuk harus gini, harus, bu, tidak seperti itu. Tetapi sudah mulai fase gaya-gaya Imam Ghazali ini. Jadi kayak wong mancing lho, tarik ulur. Jadi masanya memang seperti itu. Masanya adalah musyawarah. Kenapa kamu melakukan seperti ini? Alasannya apa? Untuk tetap ngengkel, ya silahkan. Yang penting tanggung jawab. Karena segala sesuatu ada konsekuensinya. Ya, segala sesuatu itu mesti ono apa? Ya ada pertanggungjawabannya sekecil apapun kan. Entah pertanggungjawaban di dunia atau di akhirat. Nah, makanya menarik nih. Fayukalu mangko den ucapaken lah ketika do Gusti jenengan balekne malih ning donya dawuh Gusti Allah napa ya ahmak he wong kang kumrung. Ahmak iku wis bahasa iki lek ning bahasa Arab cara bahasane dhewe basa paling kasar lah. Apa ahmak? Ahmak iki dhuwure bodoh. Jadi ahmak kumrung iku dhek iku wis bodoh tapi ora ngerti lek dhek bodoh kayak ngwengkel ngaku pinter. Nah, itu ahmak. Nah, jadi ahmak itu dia tidak tahu posisi sama sekali. Antau tawi sira iku min hunaka saking kono donya tajik tumeka sapa sira. Ya bali ora ono. Dunyane wis gak ono. Ayyuhal walad eling-eling anak ij'al ndadekno sapa sira alhimata ing cita-cita firroh ing dalem roh. Ya, jadikan cita-cita yang mulia itu di dalam sanubari kita masing-masing. Wal hazimata lan ing keplayu fin nafsi ing dalam nafsu. Ya, dan selalu apa? Hati-hati dengan ajakan hawa nafsu. Wal mautalan ing kematian fil badani ing dalam awak, dan selalu siap untuk menghadapi kematian. Karena gak ono ya mati kan ora ono anu nih, gak bisa diprediksi. Li anna mangzilaka krana sak temene omah sira iku al qabru kuburan. Kabeh omahe dhewe iku omah sing sejati ya kuburan. Wa ahlul maqabiri utawi ahli kuburan iku yang tadziruna kang ngenteni sapa ahlul maqabir ing sira fi kulli lahzatin ing dalem saben-saben sak mangsa. Dadi sakjane sing paling setia ngenteni iku ya wong sing ning kuburan niku. Ya, iku wis paling setia iku. Ya. Ya. Lek ning donya ngenteni ya gak kanten tenteni ngalih. Nek ning kuburan piye ape ngalih. Ya. Jadi wa ahlul maqabir yang taziruna ka fi kulli lahza. Jadi wong-wong sing ning kuburan iku mereka itu setia menanti kita. Masalahnya ade mesti nyusul. Entah kapan. Mata tasilu kapan tumeka sapa sira ilahi maring ahlul maqabir. Iya kawedya sapa sira antasila yen ta tumeka sapa sira ilahi maring ahlul maqabir bila zadin kelawan tanpa sangu. Maka takutlah ketika kamu sampai kepada rumahmu yang sesungguhnya tanpa membawa bekal sama sekali.
ya, karena perjalanan kita masih jauh, masih panjang. Nah, ibarat dunia ini adalah pasar, ya maka belilah sebanyak mungkin bekal untuk ketika nanti pulang di alam kubur. Ya. Qala dawu sinten Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Hadhil ajsadu tawikilah pira-pira jasad iku qafasut tuyuri, kaya kurungane manuk. Dadi dawuh Sayyidina Abu Bakar, tubuh kita ini padha karo kurungan manuk. Ya. Was tabalud dawabi lan kandange hayawan, ya kandang pitik, kandang wedhus, kandang sapi. Fatafakkar mongko berfikir sapa sira fi nafsika ing dalem awak sira. Min ayyihima anta, min ayyihima iku saking endi-endine qasfut tuyur awis tabalud dawab anta utawi sira. Ing kunta lamun ana sapa sira iku minat tuyuri saking pira-pira manuk al-ulwiyati kang luhur, fahina tasma'u ing dalem nalikane ngrungokaken sapa sira tonina tabelin ing suarane gendang, irji'i ila rabbiki, irji'i baliyo sapa sira ila rabbiki maring pangeran sira. Tatiru mongko mabur sapa sira saidan hale wong kang munggah, ila antak uda maring yen to lungguh sapa sira fi aali burujil jinani ing dalem luhure swarga, luhur-luhure swarga, kama kala kaya oleh dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ihtazzahar apa arsur rahman, sehingga sanane Gusti Allah kang maha welas asih, min mauti Sa'ad bin Mu'ad saking sedone Sayyidina Sa'ad bin Mu'ad. Wal iyadzu tawi nyuwun kupareksa iku billahi tetep kagungane Gusti Allah ing kunta lamun ana sapa sira iku minat dawabi setengah saking raja kaya. Kama kala kaya oleh dawuh sinten Allah taala Gusti Allah taala, ulaika kal an'ami balhum adol. Ulaika utai samudayane kaum iku kal an'ami kaya raja kaya, seperti hewan ternak. Balhum bale utawi kaum iku adol luwih kesasar. Fala ta'man mongko aja merasa aman sapa sira. Ing tikolaka ing ngalih sira min zawiyati dari saking pojokane omah ila hawiyatin nari maring jurangin neraka. Jadi tidak ada yang namanya merasa aman, karena masing-masing kita semua masih berada dalam perjalanan. Waruya lan riwayataken apa Anal Hasan Al Basri saat temene Sayyidina Hasan Al Basri rahimahullah taala, wa dia den paringi sapa ingsun surbatama ing minuman, ing minuman banyu baridin kang adem. Beliau disodorkan sebuah gelas sing isine es ke dalam posisi panas, kan berarti seweger cara ngombe. Nah, tapi apa yang terjadi? Sayyidina Hasan Al Basri disuguhi es teh, posisi pas panas malah apa? Fa akhadha mongko ngalap sinten Sayyidina Hasan Al Basri al qadaha ing gelas wa ghusyalan semaput sapa alaihi Sayyidina Hasan Al Basri wasaqata lan ceblok apa al qadaha apa gelase min yadihi saking astone Sayyidina Hasan. Ya. Umumnya wong lek dikai es teh posisi panas kan seweneng. Lah Sayyidina Hasan malah sewalike. Piyambake dikai es teh langsung semaput.
Akhirnya padha gumun wong-wong. Falamma afaqa mongko ing dalem semangsane sadar sinten Sayyidina Hasan kila den ngendika akan malaka ya Aba Sa'id. Mau tawi apa iku laka keduwene sira ya Aba Sa'id? Apa yang terjadi terhadap dirimu wahai Sayyidina Hasan Al-Basri? Jenengan niku pripun to? Waya diombe ben seweger malah kok malah semaput. Apa? Kala mongko jawab sinten Sayyidina Hasan. Zakartu iling sapa ingsun umniyata ahli nari ing angan-angane penduduk neraka. Lah aku malah eling ayat Qur'ane ketika orang-orang yang berada di neraka itu mereka berangan-angan nglamun. Haina yaquluna ing dalem nalikane padha ngomong sapa ahli nar li ahli jannah maring penduduk swarga. An afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Iki Al-Qur'an iki. An afidu yen to ngloperaken sinten tuan alaina ing atase kita minal ma'i saking banyu. Di teng neraka niku wong-wong neraka niku njaluk ning Gusti Allah sangkek ngelake, tapi gak digawe. Ya, jadi pikirannya itu langsung wah nerawang jauh sekali sampai terus ngoten wong dhisik ya. Minal ma'i sanging banyu ami mau ta sanging perkara razaqakum kang paring rezeki ing sira sinten Allah Gusti Allah ayyuhal walad wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.